Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radatnahu asfala safilin. Asyhadu an la ilaha illallahul aliyyul azim wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulun nabiyul karim. Shalawatu wassalamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa taslim. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa astaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un. Wa qala aidan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mautu jisron yusilal habiba ilal habib amma ba'd. Khidratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para asatid dan asatidah, tokoh masyarakat sesepuh dan bini sepuh, Bapak Kepala Desa sekaligus dengan seluruh pengurus perangkat yang sangat saya hormati, Bapak Kepala Dusun sekaligus dengan seluruh pengurus yang sangat saya hormati, Sohibul Hajah, Bapak Suwandi beserta keluarga yang sangat saya hormati, para bapak ibu jamaah undangan wa insyaallah dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, pertama-tama kita lahirkan rasa syukur dan tadzakur kita kehadirat Allah atas limpahan rahmat, hidayah, taufik, inayah Allah, sehingga pada kesempatan malam hari ini kita dapat hadir dalam satu majelis dalam rangka tasyakur dan haul doa bersama untuk keluarga yang telah pulang ke rahmatullah. Mudah-mudahan dengan niat kita yang baik, yang tentu saja dilandasi dengan biniatil mukhlasin, sing niate ikhlas, arep-arep kepingin oleh ridhanipun Allah, kepingin oleh ganjaran. Muga-muga kula lan panjenengan mangke wangsul mendapatkan satu ilmu yang maslahah manfaat fitini wa dunya katal akhirah. Allahumma. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah, setelah kita bersama membaca hamdalah dan sholawat, mboten kata sing kula aturaken tak dongakno sing rawuh diparingi dawa umur, sing rawuh tak dongakno sehat wal afiyah, sing rawuh tak dongakno akeh rezekine, barokah ngaji, ati sing sumpek-sumpek, muga-muga oleh pitulungane Gusti Allah. Akhir-akhir iki akeh wong stres, akeh wong gampang ngamuk, akeh wong gampang murang-muring, apa sembarang larang bayaran pancet buwuan sumpek. Nggih Bu, endi dek winganane wulan Juni kula jenengan ngetokno dhuwit gawe golekno sekolah anak Juni. Sing mari madrasah nang sanawiyah nang SMA, ndi sing mondok, ndi sing kuliah. Juli nampa poso entek-entekan bendina gawe takjil.
Agustus ya Allah riyoyo tuku toples papat. Nding genteni korden nang kono klambi arek-arek. Nggih napa nggih? Masya Allah durung tarian gawe hari ulang tahun 17-an karnaval duwe gerak jalan lomba-lomba. Nggih napa nggih Bu? Seloprei sedilu besar tambah nemen akeh wong mantu akeh wong nyunat. Kira-kira jenengan iki wong keting nek oleh undangan wong duwe gawe ngoten tambah seneng apa tambah senep? Seneng napa senep? Jawabane wong keting gak padha. Ana nek diundang wong duwe gawe ku seneng alhamdulillah anake tangga ketemu jodhone yuk. Timbange gak dirabek-rabekno lho yuk bendina gendak. Enten wong keting gendaan. Sing gaene gendaan niku lanang napa wedok? Sing gaene gendaan tuwa napa nom? Nom iku ndak masalah. Tuwek-tuwek lho gendak. Ana maneh nek diundang wong duwe gawe ku ngamuk bentahun nek duwe gawe. Tak eling-eling yu aku bawa nang wong iku wis ping 3. Tapi wonge lho durung tau bawa nang aku. Enten apa mboten? Klambi napa tiange? Klambi napa? Ijo. Tiange klambi ijo. Untung aku ijo pupus. Mulane kapanane tak delok wong wedok-wedok keting akeh sing kalungan saiki kok arang kalungan. Kalunge ten pundi? Ditol. Ana sing mene digadekno. Ana sing jawab ngrasakno dodolan kalung gadekno kalung. Aku lho yu mulai kemanten anyar sampai putu 12 gak tau kalungan. Kalungan umplungan iki. Mulane tak dongakno lewat pengajian dalu niki acara tasakur Bapak Suwandi ya Allah dengan menempati rumah yang baru moga-moga griya dadi griya barokah Allahumma. Sekaligus hal doa bersama untuk keluarga yang telah pulang ke rahmatullah. Moga-moga kula panjenengan ati sing atos, ati sing sumpek oleh hidayah Gusti. Ndadekno kula jenengan tambah seneng ibadah, benjing ketemu mboten cuma wonten kene donya tok, tapi sampai harap lebih-lebih wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Hidup di dunia
hidup di dunia takkan abadi, semua makhluk ciptaan ilahi akan mati. Cepatlah kembali ke jalan Tuhan selagi dirimu diberikan kesempatan. Janganlah kau turuti nafsunya setan, kuatkan iman dengan cara pengajian. Wajib bersuara satu wadah untuk menang iman terluar dalam dada. Hidup di dunia takkan abadi, semua ciptaan ilahi akan mati. Bagaimana Bapak Ibu terus? Di pengajian apa campur sari? Campur-campur. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki ajarai pertama tasyakur di hadapan Allah, nomor kali termasuk khol atau doa bersama. Keluarga dari Bapak Suwandi kali Ibu Endang Gustati. Kula lan panjenengan ya Allah tidak tasyakur, memang mensyukuri nikmat niku dianjuraken kalian Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi la syadid. Sepi jenengan ku ngantuk apa keluwen? Wong 3.650 sing jawab belum mek wong 5 niku. Nek ana wong maca Quran dirungokno akhire ayat niku jenengan nyebut asmane Gusti ben gak nemen-nemen atose ati, ben gak nemen-nemen sombongi, makiti mekedel metuwek kementus kemliti megetut. Mulane nek ora maca Quran dimirengaken akhire ayat jenengan nyebut asmane Gusti, tak baleni. La in syakartum la azidannakum. Dorong aku lu ambaan. Wala in kafartum inna adzabi la syadid. Ngono leren dikongkon. Sapa sing gelem syukur atas nikmate Gusti Allah bakal ditambah kenikmatan itu. Tapi ingat ancaman Allah,
wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek awakmu kufur atas nikmat-nikmat Allah, tunggu suatu saat kenikmatan akan berubah menjadi azab yang sangat pedih. Na'udzubillahi min. Mulane kula jenengan kongkon akeh syukur. Syukur iku ucapan terima kasih. Syukur iku ungkapan matur. Syukur iku menurut arti bahasa ngerti karepe sing ngekeki. Niku jenenge syukur. Contoh sing paling gampang dingerteni tiyang keting. Ana wong wedok masyaallah, polai ahli poso, polai ahli traweh, dadak malam riyaya dikei hadiah ruku. Seneng napa mboten? Purun napa mboten dikei ruku? Sing ngekei lho sapa? Saking senenge oleh ruku anyar masyaallah, rukune dipondhong ngalor ngetan angger wong dikandhani ya Allah aku oleh ruku. Rukune dibeber, digrayai burdilane, dibeber maneh, digrayai maneh, dibeber maneh angger wong dikandhani sak jejumblek gak tau melok salat jamaah. Dadak oleh ruku anyar malih sregep jamaah. Alhamdulillah. Saking sregepe salat jamaah dorong dhuwur tenger nang sore beduk iku. Kira-kira sing ngekei semerap ngoten seneng napa mboten? Seneng napa mboten? Seneng. Alhamdulillah wong iku tak kei ruku tambah sregep jamaah. Yo alhamdulillah. Menene aku le dhuwit tak tukono tasbih sak sajadahe lho. Nek gelem syukur bakal ditambah nikmati kali Gusti. Dadak ana wong lanang dikai sarung masyaallah disuwek dadi loro. Separuh gawe keset, separuh gawe serbete sepeda motor. Sing ngekei semerap lara ati napa mboten? Mangkel napa mboten? Ngamuk napa mboten? Apal aku sifate wong keting. Masa Allah. Wong dikai sarung kok gawe sembayang tambah gawe keset. Masyaallah. Awas nek butuh kaya mau gak kira tak kei tit. Masih butuh kaya mau gak kira tak kei tit. Apal aku sifatnya wong keting aku. Niku artine ayat wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek awakmu kufur atas nikmati Allah, nikmat itu akan berubah menjadi azab yang sangat pedih. Na'udzubillahi min. Mulane kula jenengan kongkon akeh syukure. Syukur iku macem-macem. Ana kalane syukur bilisan, ana kalane syukur iku bil ji'an, ana kalane iku syukur bisadaqah, syukur bil lisan dengan ucapan alhamdulillah. Tapi wong muni alhamdulillah niku biasane oleh nikmat rupa dhuwit. Muni alhamdulillah biasane oleh arisan. Muni alhamdulillah biasane oleh bayaran. Muni alhamdulillah biasane oleh kiriman berkat. Sapa muni berkat tok iku mau? Berkatan. Iso berkat tok iku lho. Padahal nikmat iki mboten cuma duit tok, awak sehat, nikmat anak nurut, bojo sabar. Niku nikmat. Duit akeh, donyane akeh, tapi durung penyakit yo gak iso ngrasakno nikmat. Duit akeh, omahe apik, gelange kemrom, kalunge ged, dirubung penyakit. Liver, kencing manis, darah tinggi, ginjal, jantung, kolesterol, asam urat. Sugih duwike akeh loro-loroan, mangan daging gak wani darah tinggine kumat, ngombe legitine gak wani kencing manis kumat. Jangan bayem lho, dengkul cekot. Sugih duwike akeh, sing dipangan tahu tempe godhokan, sego jagung nyel. Purun apa mboten? Gak gelem. Kula jenengan senajan gak pati sugih, sing penting awak waras. Ngene apa nggih, Bu? Gak usah sugih-sugih, sing penting awak niku waras. Gak usah sugih-sugih mau mas tunggal mawon nggih, Bu. Omah setunggal aja akeh. Masya Allah, kalung gelang setunggal mawon pun kata-kata. Pokok bobote seprapat pun wis alhamdulillah. Duit pun kata-kata sak miliar wis alhamdulillah.
Bu, sing penting awak waras ku ndadekno sembarang enak. Sate kambing bleng, ayam goreng, penyetan tempe, penyetan terong, lodeh tewel, blang bleng, tapi ngalor ngidul sinagih. Purun apa mboten? Milih dadi wong sugih duweke akeh loro-loron karo dadi wong melarat awak waras doyan mangan utangake milih ndi maneka. Nakalan wong keting iku. Nek kula milih sugih awak jenengan melok-melok ae. Tapi kangge kula jenengan gak cukup muni alhamdulillah tok. Napa malih kangge Bu Endang kali Pak Suwati gak cukup. Nek ndelok omahe apik wonge sehat walafiat alhamdulillah. Tapi muni alhamdulillah tok gak cukup, tapi syukur biljian, tanda syukur nang Allah kudu gelem nglakoni perintahe Gusti. Lah nek muni alhamdulillah tok akeh tunggale. Ana wong loro nek muni alhamdulillah ping 7 jaran pole wis waras. Alhamdulillah yo wis waras. Ya iku lho dikeki tambah ambek arek-arek tak boboki lho iso mlaku alhamdulillah. Ya isu aku iso mlaku-mlaku rono-rono ya tak gawe mlaku-mlaku ya alhamdulillah. Ya ngeterno putuku sekolah saiki iso nunggu ya aku ya alhamdulillah. Ya seneng aku, ya cocok aku pokoke aku gak telat bobok iku tak terus aku lek tak bobok isuk sore alhamdulillah. Dadak tanggane takon sembayang ya iku sing durung iso. Berarti wong iku durung syukur ten Gusti. Syukur iki mboten cuma muni alhamdulillah tok, tapi syukur iku biljian ya kudu gelem nglakoni perintah Allah. Nek kula jenengan tiyang Islam kongkon nglakoni salat 5 waktu iku tanda syukur nang Allah. Rukuk sujud kula jenengan niku tanda syukur ten Gusti Allah. Masyaallah. Rabbi pilih warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa'fu anni niku donga. Rabbi firli Allah jenengan sepunten dosa kula kata ya Allah mboten enten sing saged nyepunten kecuali panjenengan ya Allah. Warhamni jenengan welasi kula senajan maratuwa tangga gak pati welas pokok jenengan sing welas. Wajburni kekurangan kula kata ya Allah jenengan tambeli sedaya cicilan korden kurang 3 wulan, cicilan mek cicar kurang 2 wulan, cicilan sepeda motor kurang 11 wulan, saman bayari sedaya ten pundi Gusti gak nyambut gawe ana ngirimi dhuwit sak gebok. Mulane nek sembayangku sing khusyuk, aja sembayang kesusuan. Sembayang koyo balapan. Allah bersama. Allah bersama. Suami Allah bersama. Malaikate lo bingung. Iki lo njaluk apa sih sabsub. Ya coba laro artine marang meneh subuh praktek Rabbi pilih warhamni wajburni. Malaikat ngomel durung kempes ayu. Masih artine aja diartekno aja kaya wong lawang. Wong lawang Malang niku sembayang nganggo bahasa Indonesia. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Yo nek sembayang ijen. Lah niki imami ndek terminal. Ana Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur lah bingung bahasa dhewe-dhewe. Allahu Akbar kena wong Jawa Barat. Allah Maha Besar kabeh ngerti. Kena wong Jawa Tengah, Gusti Allah Maha Agung. Kena wong Jawa Timur, Gusti Allah gede banget. Sing repot kena Madura. Ya Allah, mak rajo ongku ya Allah. Maaf tok pak beui deh iya. Mulakno masirat ini aja diartekno. Cukup diangen-angen ten jerone ati. Innas sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidup matiku hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan untuk siapa-siapa.
dari cobaan. Salalala, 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 salalala. Sukar ku bayangkan bila tiada ridho ilahi. Siksa dan bencana pasti akan ku dapati. Ya Allah, jauhkanlah bala serta musibah, limpahkan rahmat dan hidayah yang ku pinta. Hidayah yang ku pinta. Padamu ku serahkan jiwa raga, hidup matiku untuk Sang Pencipta. Betapa ku paksakan diriku sepenuhnya. Saking pentingnya masalah sholat, kaiso sholat karo ngadeg lungguh, lungguh kaiso turu miring kaiso mlumah kaiso isyara gak mampu. Innalillahi. Ngono lho, kadang-kadang repot iki gak sembayang ngenten apa mboten? Delok karnaval gak sembayang ngenten apa mboten? Merabot ngono gak sembayang ngenten apa mboten? Kok nyitak bikang gandut sing genteni ngono gak sembayang. Enten apa mboten? Lho kok keting iku sembarang ngono arek. Ngrewangi tangga duwe gawe ganjaran tapi sembayang kewajiban. Nek wis krungu adzan tinggalen penggaweane. Bu nyuwun sewu, pun wangsul adzan enten adzan kula wangsul riyen. Lah napa yo salat zuhur, mantun salat balik nggih insyaallah. Lho ngono. Mulane sing ndomak kudu tanggap Bu zuhur, Bu. Salat riyen nggih, mantun salat balik iku sing bener. Tapi gak ono keting mun niku gak ono. Bu bedhek mangan niku ono. Kau wong kene kemalan panganan. Mulane kula nek duwe gawe gak ngomong tangga nambah-nambah dosa. Penggaweane durung mesti kecapane gak leren-leren. Kait matuk ngemplokno gosari loro. Wis ana gosari panas yo ntrok. Nek gosari entek ndodok nyitaki wong bikang iku dinci sing perkara dimploki. Engko muli nggawa kresek. Enten apa mboten? Gak kap sing di omah ponakane mlorok itu nggawa maneh lho, nggawa maneh. Balik maneh lho, nggawa maneh. Teko maneh lho, balik mangga maneh usung-usung. Enten apa mboten? Klambi napa tiangi?
Klambi napa? Sing kenayu ijo tok lho gathik pupus sampean. Klambi napa? Masalah boten lho. Njen wong ketingelek atine kok. Mong dikandani sing kandhani tambah diduting-duting iku. Klambi napa, Bu? Kula ijo pupus brucian. Ijo pupus iki lemburi lho ijo pupus. Nek kula ijo pupus brucian. Klambi napa, Bu, tiange? Gak dikon rewang nek wong kene ngamuk, gak dikon rabot lu muring-muring. Tanggane kan, kon rabot iya. Ya bolowe. Mulane kon rabot bolowe. Nek aku ngono dudu bolowe mulane gak dikongkon. Enten apa mboten? Lho, pokok keting iku lengkap. Masal gak dikongkon alhamdulillah. Awake gak kesel nemen-nemen enggak nek wong kene dipilih sing ayu-ayu, dipilih kon terima tamu, sing tuwek-tuwek elek-elek kon kora-kora. Sing bener iku sing nom kon kora-kora awake kuat. Sing tuwa niki mulyakno kon terima tamu iku sing bener. Kula nang ndek gawe ngoten nglumpukno wong tuwek-tuwek 15 tak kon terima tamu. Kono 5, kono 5, kono 5. Enak ana daya teko gak ke apa-apa mek didelok tok. Buyar wutu aku. Bu, mulane salat aja ditinggal. Wong salat niki merupakan identitas, salat niki merupakan kewajiban bainar rajuli wa bainal kufri tarku shalah. Sampeyan semerap antarane wong Islam karo wong sing dudu Islam iku didelok teko masalah salat. Nek wong iku ahli salat Islam, nek gak salat berarti dudu wong Islam. Lho, KTP ini Islam, KTP ini sing Islam. Menit sing mlebu swarga cuma KTP ini tok. Wonge lho nyantol nang neraka. Dadi menit swarga kebek KTP ini wong keting. Enten apa mboten Islam gak sembahyang? Lho ono arene niku. Mulane niki durung syukur ten Gusti. Mulane terus Kanjeng Nabi alamatus saqawati bi arbaatin asya. Beijing ten akhirat niki ana wong papat gak oleh rahmati Gusti Allah. Wong papat niki gak oleh aup-aupan. Wong papat yo gak direken kali Gusti Allah. Iki kalimat ya. Nek tiket kerdus disoting lu elek kerduse. Gona magetan iki rek polahe iki. Mosok jari wong magetan, ya Allah suwandi rek kerdus ngono kok. Kene lho Cak dalam buriku tak tidepno rono. Jarno arek-arek ongkep-ongkep iki gak apa-apa, sebab aku gak ongkep ngono lho. Wis. Gak ketok kunuhe ojo rasah. Gak ketok salah ndene sore cagak wis gak ketok. Rodok maju sampean iki. Duduk ben iso mlaku. Hup wis. Puterno maju titik jos. Ya apa aku nek delosor mrono. Tonton diri iki mlakrak malian. Alamatus saqawati bi arbaatin asya. Wong papat benjing gak direkan Allah, gak oleh rahmat ya gak oleh aup-aupan. Meten akhirat mboten direken Allah kate balik nanti. Masya Allah dunyane digulung dadi sandok, negarane ajur. Masya Allah dunyane ajur, Malang ajur, Banyuwangi, Lumajang, Kediri, Kelaka, Keting ajur. Surabaya keri-keri ajure. Sapa meni bareng iku? Ndisiki tanggane Surabaya.
Nah, ya terserah Gusti Allah, terserah lah pesan kok ngongkon niku. Dadak wong papat sing gawa rombangan iki gale rahmat Allah. Gak direken kali Allah. Nek kula njenengan ten keting silaturahim ten yasa nanggone misanan metotok iso balik nang keting maneh. Jenengan silaturahim ten meleman kok gak ono sing nyopo balik nang keting. Jenengan silaturahim ten Banyuwangi nanggone maratua metotok balik nang omahe. Tapi nek ten akhirat gak direken Allah kate balik nanti. Ya apa sih yu wong keting wis ajur arek ngomong. Tak balik nang keting maneh. Lah sapa sing mboten direken Allah wong papat niku nomor setunggal nisyanu dunubal madiyah wa huwa indallaha maghfudha. Nomor 1. Tiang sing mboten direken Allah ten akhirat ya gak oleh rahmat gak oleh aup-aupan biyen uripe nang donya seneng gawe dosa tapi gak gelem njaluk tambah bangga nek mari gak ada dosa. Taman gak ada dosa napa mboten? Kata napa titik? Gak usah ngomong nek ndelok modele ketara. Aja maneh sing kenal-kenal ngene gak dosa tok karo sing gak kenal gawe dosa. Ana wong lemu liwat guyu-guyu. Ya Allah, mau ana wong liwat yo sak becak wong. Kate njaluk sepuro nandi wong garoma. Ana wong kuru ya diguyu, ya Allah telolor. Kuru. Keceng. Jajar aku lho yo aku watuk geblak wong. Masya Allah, niki wis gawe tuh. Mulana nisyanu dudubal madiyah. Nek mari gawe dosa iku njaluk sepuro aja tambah bangga. Wong mari gawe dosa lho kondo-kondo wong. Blong yu dodoku yu. Lapo tangga sampean tak labrak ana aku. Lah lapo lah ketemu aku lho mecucu gregeten. Mumpung ketemu yu tak luwoklono entek ngamek. Lho ngono arek. Mari gawe dosa iku njaluk sepuro. Aja tambah bangga. Mari gawe dosa seweneng iku jenenge nglawan kali Gusti. Sombong wong iku. Masya Allah, mari mangan gleken, alhamdulillah. Mari mangan ayo iya. Iwak apa jangan asem, sampai delik karo kacang. Ambek brengkesan pindang tak bumbu kemiri karo lombok wedes enak. Blimbing wolu enggak? Gak ono blimbing wolu yo, gak ono sapa ndi blimbing wolu. Lah karo apa pencit? Kok ndek pencit nyolong sebelah. Lho kok nyolong gregeten aku wonge medhit. Masa Allah yu sampean ro. Turu kok gak kebar turu kamar ngisore jendela. Dorong rapi lho wis ngitung pencite. Padahal dicolong codot anakku sing diarani gregeten aku. Apa wonge nang yoso tak colong luruh iki. Mari nyolong tambah kondo-kondo. Enten apa mboten? Wong sing model ngoten niku benjing mboten oleh rahmati Gusti. Sampeyan ku njaluk sepuro nek mari gawe dosa iku njaluk sepuro. Bu, aja tambah bangga. Mulane nek bulan Dzulhijjah wingi kula jenengan diperintahno. Mamin ayyamin ahabba ilallah ayyabuda min asrihi Dzulhijjah. Kula jenengan kongkon mulyakna wulan Dzulhijjah. Kula jenengan kengken poso. Nek iso poso Dzulhijjah 9 dina. Nek gak iso 9 dina 2 dina. Nek 9 dina gak iso 2 dina gak iso, gak usah poso. Lho ngono arek. Napa ganjarane wa taghfiru li sayyiatihi sing gelem poso tarwiyah Arafah dosane disepuro kali Gusti. Mesti awake gak ada dosa. Aja maneh saiki wong riya-riya gawe dosa. Sapa sing gelem nglakoni poso Ramadan imanan waktu saban saulan utuk Sawal tanggal 1 nek posone diterima dosa disepuro kali Allah. Lah saiki Sawale entek. Dzulhijjah wis oleh 10 dina lebih. 11 dina. Kira-kira jenengan 2 wulan punjul 11 dina iki wis nyelengi dosa maneh napa dereng? Kathah.
Aja maneh 2 wulan 11 dina. Riyo-riyo lho gawe dosa. Riyo der. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngaturaken saklepatan nggih, sami-sami kula nggih ngapunten mangga pinarak. Wis gak duwe dosa blas wis. Mangga budhun nggih. Anyep. Lah wis dosa. Dadak sebelah dijawel aja diombe, anyep. Abang tapi gak ada mulane. Lah wis dosa mana nih? Nate napa mboten, Bu? Nate napa mboten? Nate napa mboten? Masya Allah. Dosa tok bisa. Ya Allah. Wis alhamdulillah nak. Iki mau bebekmu teko ambek pamanmu, budemu ya teko kabeh, adikmu ya rene. IP-mu ya wis teko kabeh, wis kebak iki mau alhamdulillah. Nggih ta Budhe ya alhamdulillah. Tapi situk gak rene. Ora paling iku iya. Lah iya. Anu. Lah wis gawe dosa maneh iki. Riyo ngrasani dulure. Enten apa mboten, Bu? Lho nggo pundi tiange? Lho nggo pundi? Ndukur. Gak ketok. Lho nggo napa, Bu? Kursi. Nek niki empuk sofa. Jenengan lungguh kur. Nah, iki loro iki. Iki sofa. Nek wis gawe dosa. Apa maneh sing kenal-kenal ngene gak dosa tok. Imam muni afdhalu dzikri falam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuwabe muni. Dadak ngarep sampean persis lho gak muni, mek merem tok. Jenengan guyu wonge kaget. Niki wis nyinggung mulane ketemu ngeten salaman, katimbul salaman. Salaman aja pilih-pilih. Sing lemu disalami, sing kuru dilangkai. Sing kelan keroncong diperekes-perekes, sing kelan karet metul ngene. Jaluk sepura. Padakanlah dan rendahkan menangislah bilang aku segan, bertaubatlah dengan hati sesungguhnya, mohonlah pengampunannya pada Tuhan. Terus no yuk aku tak boleh yuk. Lapo buswandiku mundang walaupun dosamu sudah bukan lagi, jangan kau berputus asa, pintu taubat terbuka. Dan
nomor loro wa dzikrul hasanati madya aku bilat amrudat tandane wong sing ora direken Allah ten akhirat nomor loro niku nek nglakoni amal-amal mboten krana Allah tapi kepingin golek lem-lemane menung nek ibadah niki mboten krana Gusti salat ae pilih-pilih nggon masyaallah nek dilanggar karo ndek omah gak padha menek salate dilanggar oleh ana tangga digawe-gawe tata sembayang di omah lho kaya balapan Allah bersama enten apa mboten jenengan mari nglakoni amal-amal niki lillah wis gak usah arep-arep lem-lemane wong tapi ayo ndonga muga-muga diterima Gusti Allah mari nyantuni anak yatim ya Allah nyeluk wartawan 18 pada waktu ngedum durung difoto lu dijaluk maneh amplope Masya Allah, mari ngekei kudung wong kondo-kondoku kudung teko aku yo masa teko aku nek gak aku sing ngekei gak kira ndek kudung kaya ngono aku gak usah kondo-kondo wallahu samiun basir Allah maha melihat Allah maha mengetahui wis gak usah kondo-kondo wong Gusti Allah pun pirsa lha ngoten nggih Bu mulane panjenengan salat nggih ngoten ngaji ya ngono nek awake dhewe mboten karena Allah pele-pele nggon ketempatan musim yasinan niku nek ketempatan suke gembruduk nek ketempat melarat gak gelem teko enten apa mboten mulane kula jenengan lillah aja krana sapa-sapa tapi arep-arep ridani Gusti sing nomor 3 napa wa nadru ilaman fauqahu fid dunya tandane wong sing cilaka ten akhirat niki nomor 3 nek masalah donya iki lho gak gelem ndelok sing ningsar tapi nek masalah donya selalu ndelok sing ndukur berarti kurang syukur ten Gusti Allah nek masalah donya lho ndangak Masya Allah kula jenengan nek masalah donya aja ndelok dhuwur ndelok sing ngisor ten nisore awake dhewe niku tasik kata sak melarat-melarate wong keting jek iso mangan sedina ping 3 nggih napa nggih Bu mulane kula jenengan nek masalah donya aja ndelok dhuwur tapi ndelok sing ngisor alhamdulillah cilik-cilik omamaku dhewe timbange tanggaku gak di omah maling ngontrak lah ngoten Bu sing ngontrak ya ngono apa masih ngontrak iso bayar timbange tanggaku gak iso bayar mek kumpul maratuwane bendera kek sing kumpul gak apa-apa gegeran karo marata jek nduk marati timbange tanggaku gak ngontrak kok maratuwa saiki melok transmigrasi nang Kalimantan sing di Kalimantan gak apa-apa gak sehat walafiat timbange tanggaku di keting remek gak iso nang ndi sing remek alhamdulillah diparingi tawil umur iso maca istighfar timbange tanggaku mate gak balik-balik lah sing mate ndelok sapa akhire mulane nek masalah donya aja ndelok dhuwur ayo ndelok sing ngisor mensyukuri nikmate Gusti nek kurang syukur karo tangga irian ana tanggane tuku TV ngeblak ana tanggane tuku kulkas semaput ana tanggane tuku untul methoto ndak pira regane untul pira ya Allah ana tanggane bangun ngamuk-ngamuk lah iya nyambut gawe apa bojone endang lho nyambut gawe apa kok iso bangun omah duwe kan duwe apa enten apa mboten pundi tiyange curiga nek masalah donya aja ndelok dhuwur ayo ndelok sing ngisor disyukuri alhamdulillah nek kurang syukur bojo digawe sasaran mari pengajian ngomong-ngomong assalamualaikum dari sing lanang waalaikumsalam wis mulai tapi kate gak mulai katutur rembong dari sing lanang pengajian model apa karo aat iki mau mulai gak tambah api tambah stres dari sing lanang ndelok TV sing wedok mlebu kamar brak ganti daster Masya Allah dadak mari gawe daster sing lanang ndelok TV remote disaut set bu kok dipateni apa aku ndelok bal-balan gak TV tiwan prei lah apa sih tukaran enggak Pak dilokno wong enggak kok ngamuk apa iki mau lho pengajian nggone Pak Suwandi wis salah aku gak ketok ketutupan witi gedang aku sampai dangan-dangan guluku kaya banyak gak ketok aku terus apa sebelahku lho ana wong wedok kaya dudu wong keting kok lah wong iki kaya wong bonsari
Apa? Gelange telu lho Pak, ambek kalungan telu gawe kabeh. Gelange lho kemrompyong. Bolak-balik teluk-teluk kancane lho ngene-ngene. Kaya ndodon aku pelaku gak kalungan. Lah semen kepen kalungan ya apa jeneng wedok kepen kalungan ndek mburi ana celure tambah tampar lo gawin sementara. Kan sama orang gak pokro. Sama orang gak becus. Kaya sang wedok kan seneng aku mati wong gak tepak. Sing lanang dilono gak tepak yo ngamuk. Nang ngomong sing enak awak. Aku mbolono gak pokro gak becus iso nrimo, tapi nek awakmu ngelokno aku gak tepak, gak trimo aku, Bu. Iso ngelokno wong lanang gak tepak. Nek ngomongku pikiran anakmu wis 4, mosok aku gak tepak terus iku. Masya Allah. Bu, mulane nek masalah donya aja ndelok dhuwur, ndelok ngisor. Mulane nek ana wong lanang kerja didongakno. Bu, aja sing lanang budal kerja, sing wedok budal nong. Enten wong keting nonggoan. Biasa. Wong nonggon niki oleh tukaran. Wong nonggon niki oleh ngrasani wong. Di omah lho penggaweanake nisor longan niku lho sapa nono. Jedeng lho sikaten ben gak lunyu. Masya Allah. Sing lanang bul kerja sing wedok nonggo gak muli-muli. Masya Allah. Langsung riko ning wis. Bu, mburi langsung mburi mawon ngarep wis dobel-dobel wisan akeh. Wis mburi ngarep wis oleh telu-telu niku. Mburi yu. Mburi, Bu, mburi ngriko. Niki mpun mantun. Oh, lah telan isine didadakno siji are. Keduse marang dibuak ae. Montol iku akhire. Bu, mburi ngriko. Wis. Aja ngarep riwariwi disoting lakan malih jajane sing disoting iku. Ngriko wis. Aja liwat kamera, nggih disoting wong sampean kok sing nggo jajan disoting terus niki. Wis mburi ngriko lho sakno ndangak-ndangak lho sakno kok. Dadak Pak, dadak. Wis iki wis gak ngaji ribut perkara jajan iki delokno. Wis gak usah njaluk. Sing siji halal, sing siji haram. Rungokno. Dipangan anak gak iso dadi anak soleh, kecampuran donat haram. Wis balekno kok ditekem tambah ditekem iku lho. Ibu. Nah, wis balik maneh tutuk endi niki wau. Mulane wa nadru ilaman fauqahu fitunya. Nek masalah donya aja ndelok dhuwur, ndelok sing ngisor disyukuri alhamdulillah. Nek kurang syukur bojo gawe sasaran. Lan nek ana wong lanang kerja didongakno, aja sing lanang kerja sing wedok budal nongko. Masya Allah. Prai nggih Bu. Mulai benjing sing lanang kerja sampean wudu salat duha maca waqiah. Terus nang latar 1, 2, 3 tangane diangkat sampai donga. Dongane ndek latar iku donga sing mustajabah karo ndelok langit. Mulane ten Arafah niku nek donga harus keluar tenda, langsung ndelok langit. Niki sing donga mustajabah. Mulane ten Mekah niki masjide lak bolong. Niku karsane nek donga langsung ndelok langit. Mulai benjing masih di jero ya gak apa-apa, paling apik delok langit langsung. Mene praktek sing lanang kerja sampean wudu salat duha maca waqiah terus latar 1, 2, 3 tangane diangkat pamit donga. Dongane ngene. Oh Tuhan padamu lah ku mohon. Lho wis seru ngono lho. Lindungilah dirinya dari segala selamatkanlah dia yang pergi kemenyek muni tugas ku lho bojomu lho dadi apa polisi ta angkatan darat angkatan laut wong angkatan darat ae tugas cari nafkah ngono lho yuk kemenyek
serta diriku kini yang telah ditinggalkan. Oh ping pindo. Meneh praktek. Dadi senanang kerja sampean butuh salat duha maca waqiah terus latar 1 2 3 tangan-tangan. Oh Tuhan. Lu dikandani kok. Lagu lama, baca sholawat sama-sama. Ya Rasulullah salam, Allah salamun alaik. Ya Rabbi asyani wa daraji, ataka ya jirotan, ya jirotan alami, ya uhailal judi wal karami, ataka ya jirotan alami, ya uhailal judi wal karami. Selamatkanlah dia yang pergi cari nafkah, serta diriku kini yang telah ditinggalkan. Ya Rasulullah salawatnya mana ibu? Ya uhailal judi wal karami, ya jirotan alami, ya uhailal judi wal karami. Meneh praktek sing lanang kerja sampean butuh salat duha maca waqiah terus sang latar. Oh Tuhan padamu lah cari moroto.